Nduk Ika. Sopat jabu Joko mantra mandya japamu ya nduk. Ngadeg dadi mbokan tak dongak-dongakne ndang babrak. Ndang babrak campur laris. Aku manut to. Serampat apa ati lega? Oh, ati lega jare dhewe engko jalukane. Lah, among tamu rek yo neko-neko ae. Randang bismillah, Nduk. Oh wis bismillah. Dadi mbukan muga-muga ngundang babrak. Amin Jeko.
rada ngati-ngati ya nduk. Jiwa satu berbadan dua. Atiku rumangsa lega dene tansah catur netra lan kanthi asesatya amung tansah dadi linduran.
aja wis mreng dadi usada lara uyuh nyedak lungguhku aja ragu-ragu prasasat ketiban daru Nduk Lastri Dalem kakung wis pirang sasi nduk Dek wis ketara nyenik sekawan lho oh wis sekawan ngati-ngati ya polahe kowe anu gak goyang gak apa-apa lah kudu iku oh kudu nek kudu ya monggo sing penting angger ngati-ngati mesakne kuwine anune mbak heeh mesakne anune wiji malah lapo iki kentongan ser saiki yuk tambah goyangnya yuk Nduk Sri atiku rumangsa lega dene tansah tutur netra lan kanthi asetya amung tansah dadi linduran wong manis aja wis mreng dadi usada lara uyuh nyedak lungguhku aja ragu-ragu prasasat ketiban daru Lastri dalem kakung iki gambar dadi mbukan entrane rodok kalem jawane jawane kan yo ben wibawa masa mbukan celelekan entrane rodok kalem bareng dadi mbukan sing los ka mingkem ka saiki wis katon dadi raja mantung ngelake rasa jamu atiku elako wis ketemu muga-muga mbok corona iki dolan kono yo ndang mari yo nduk